Halo. Halo. Lagi ngapa, Bos? Pintunya. Wah, jalanan kami rai, Bos. Belajar jadi YouTuber. Siapa tahu bisa jadi YouTuber. Oh, belajar. Oh iya, podo wae itu kita sama-sama belajar kok. Ki utang iki. Utang. Kamarmu kayak kapar pecah ya, Bos. Anak rantau, anak kos, yes, gini kip kos. Kip, wes. Bisa. Nak jalan gini, pecah yuk. Ngadu, tuh. Rapopo, tukune. Dibalik, bae, makan itu kok, Beset, beset, ramasal, aneh aku. Pecah, gulik aneh, larang, deh. Angel, lah, deh. Eh ngapain aja? Tapi cilik ke lu. Oke, sing dolanan wis rampung. Eh, tak liwat sik. Aduh. Pagi jam 11 kok. Iya kok. Nek pengen nonton, download aplikasi neng kono ora apa-apa. Nek ora pengen nonton, memori ini copot pasang gini. Oh berarti maksudnya meng YouTube iki apa? Piye? Memori ini sudah gini berarti so bisa langsung buat edit. Oh iya iya. Nek buat ngagu wifi buat tunai kono boros. Oh, cepet okay. Panas. Mending copot memori ini pindah gini. Nek aku ngono sih. Brutut brutut bibinan suwen. Apik yo, Des. Lar mau apa yo diutek-utek ta? Des. Pengen ngerti diutek-utek. Jadi sampai simpang itu apa? Eh? Iki apa iki? Di. Oke, itu buat foto. Kuwi video, foto. Pengaturan. Geser iki. Dioke sik no. Dioke dhuwur no, Des. Iki baline no. Oke. Terus gesere ngarep. Ngarep kuwi nggo munggah midun. Gesere ngarep iki. Heeh. Nah, geserne ngono. Pokoke samping kuwi nggo munggah midun tok. Kuwi go metu di oke. Okay. Nah, bali ning anu mau neh to. Wis tak jajal se ya. Dadi aku ngeling ngene to. Ngopo? Iki. Iki ora ya. Wis kuwi go templeke kono. Deleke. Dikaret wae kuwi gabuse, Des. Dikareti, kok iki lho, karet iki lho. Iki kok bahane icul. Iki kan nggo peredame, Des. Iki jek ana nganggo iki. Lha iki. Nek kawate iki lho. Iki lagi nyoba kamera, Bos. Telu banter. Wes. Ya enak, dibuka no kuwi. Dicabut sik. Nah, golek videone. Lagi. Nah, menune ning kono. Nah. Ku nek wis mlebu ning video, digeser munggah midun. Nah, geser munggah midun. Apa di play? Wah. Ah, pene dur. Dirungokke speakere ning samping kuwi mau, ngecek kuwi mau lho. Ya kuwi ning kono kemresek nubus. Kono speakere cilik masalahe.
Wis gak tutuk e. Yo ra iso. Kecuali kok nek mbok pindah ning HP iso. Pindah HP piye? Cik, anu, aplikasine enek. Aplikasi iso. Ra iso. Ah, gue wifi ku engko. Iya lho. Wifi ne wifi ki, wifi kuwi. Gak wifi nggo internet ora. Oh. Gantine Bluetooth. Larang, Des. Larang piro? Ya kuwi sing murah. Apa-apa? Selengku kamera. Anu apa? Kak. Apa? Moto? Eh? Moto? Moto ya moto to. Ya kuwi nduwe ora. Cuma buat hiburan ngene iki, Bos. Jenenge hiburan daripada untuk orang layar sentuh des itu layar sentuh cok ditulisin kok layare bukan layar sentuh nah nah lagu yang gue rekam nah gue yang gue foto nah gue hasilnya ya gue mah hasilnya kita digo rekam video kan mau lagi digeser no kamu kita digo foto aku nah, digeser buka midon nah foto video neng kono kui ya digeser lo di backset no tu ngarep nah wes buka midon yang kono kui. Oke, sekian dulu videonya. Jika kalian suka, silahkan like. Jika kalian tidak suka, silahkan komen di bawah. Komen sing akeh. Nek komennya sing elek, kuwi kok ya tak waca. Komen apik ya tak waca. Spot dhewe ae lah. Iya lah. Oke, oke. Dia temanku pakainya Xbox. Kalau aku B Pro. Wow. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih, guys. Bye-bye.